sekari-kari bawa nulang. Awillah sekari-kari bawa nulang. Didaulun pujang poro lembu suro jagat wasisaning Bathara sang Durga Kalaraja dewaku Ditaulun lembu suro nyeping sumpana masing asapun karana jeneng kita Darbi Kekayuan. Lembu suro kepingin nguasani jagat, kejaba nguasani jagat ing lelembut. Lembu suro kepingin nguasani jagat ing menungso. Lembu suro jeneng kita kuwawa ngaregem jagat, nguasani jagat ing manungsa lan jagat ing lelembut. Saranane jeneng kita lembu sura kudu mengku marang wanita sesilih Dewi Sangga Langit ya Dewi Kilisuci putri medang kauripan. Lamun to jeneng kita lembu sura kuwawa garwa Dewi Sangga Langit, lembu sura bakal kuwawa gegem jagat, nguasani lelembut lan jagat ing manungsa. Mung kuwi saranane putri Sangga Langit, putri Sangga Langit.
Aturan Sukar Sinuhun Monggo Platuri Sukar Balik Waninyo Karno anggon kumempang semeti Pada kawi katen opo Oh Sinuwun Prabu Pangapunten saderengipun kula kumlancang mingkah wonten ing sanggar pamujan jugaraken Sinuwun Prabu Lembu Sura anggenipun mempun semet. Wonten wigatos Sinuwun. Banjur apa wigatine Kakang Patih? Katuran pirsa. Nggih ingkang kadang Wesa Sura badhe pinanggih kaliyan Sinuwun Prabu Lembu Sura. Adangku Yayi Maesa Sura larap geng pengarepanku Kakang Patih. Sendika dawuh Sinuwun. Kang Mas Lembu Sura Yayi kadang kuwong bagus Maesa Sura Yayi. Kang Mas, sowan kula sepisan netepi darmaning sedulur. Kula kapan kali panjenengan? Kasuki soanmu Yayi. Pangestu panjenengan Kang Mas. Rahayu lampah kula. Wah, sungkem kula katur Kang Mas. Tak tampa ora liwat pujastutine wong tuwa tampanono. Sanget anggen kula nampi ndadosaken jejimat kula Kang Mas. Wah, Banjur ana kawigaten apa-apa pancen lelengake anggon musuhan ana ing kraton Selopale Yayi. kejawi kula kapan dumateng panjenengan Kang Mas. Reh dene panjenengan sampun kula daku pinangka tiyang sepuh kula. Kula badhe nyuwun sabiyantu dumateng panjenengan Kang Mas. Bathura ngenani apa? Utuh Rapyo, utuh Sanjata lan apa wae. Ora usah sanggur matur karo Kang Masmu Lembu Sura. Wedal sakmenika kula keperanan kalih wanita Kang Mas. Kula nyuwun jawab, kula jawab. Yayi, Jawab. Yayi Lembu Sura. Jeh kula Kang Mas. Sirang wis pengin kala krama. Banjur wanita saka ngendi Yayi? Kang Masmu kang saguh notok korene nang jambe suruhe. Pinangka panglamarmu Yayi. Wanita kala wau ingkang sesilih Dewi Kili Suci nggih Dewi sangga langit saking kraton Medhaya. Kula nyuwun dawuh Kang Mas. Nyuwun dawuh. Yayi Maesa Sura Yayi. Wah, Apa ora salah keprung? Wanita sing gak tresnani sapa Yayi? Dewi Kili Suci Kang Mas. Wah, Yayi, wah. aja nganti mbacut. Kowe tresnani lan Dewi Kili Suci ya putri sangga langit.
Wonten menapa Kang Mas? Markotas wae. Anggonku mempeng semati. Meminta kanugrahan Jawata. Entuk wang sing Jawata. Kang Masmu Lembu Soro. Bisa nguasani jagating lelembut lan jagating menungso. Kanthi piranti Kang Masmu kudu handal beli garwa Dewi Kili Suci. Dipun cabarake kemawon panjenengan Kang Mas. Iki ngenani kabeh kaulaku lan sediaku kepengin dadi ratu-ratune bangsa lembut lan bangsa menungso ya. Sesanti kula Kang Mas. Menawi kula boten saged dhawuh kalih Dewi Kili Suci. Ketuwung kula boten ngertos kebiaren jagat. Yen ngono kowe nantang karo Kang Masmu. Lembu Soro. Sampun sinuwun. Monggo kula aturi ngracut Romantio. Kowe Sampun. Kowe melu-melu lah pisan. Ampun. Pangapunten. Monggo kula aturi sareh sinuwun. Kang Patih piye? Jagat menika dipun glarombo. Kathah wong wadon sing ayune ngluwihi Dewi Kili Suci. Monggo pun murungaken kemawon anggenipun ngrebat kalian Dewi Sangga Langit, Dewi Kili Suci. Yen ngono kowe kelas awakku ilang yen ngono kowe teh. Mangke riyin kula kuwatos kecalan sesembahan ing mangkenipun menawi panjenengan sakon badhe cengkah salah setunggal dados korban kula ingkang Kabeh kecalan. mau sing jalari Yayi Mas Sosuro. Sing dalan iki. Sampun. Sami kadang nika sampun amin cengkah, Kula badhe nyuwun mitrang kalian Sinuwun Prabu Maesasura. Oh, panjenengan kadang badhe mundhut garwa Dewi Kili Suci. Menapa sampun nate tetepangan lan gladi wanuh kalian Dewi Kili Suci. Ya durung. Mung pangangen-angen. Semanten ugi sinuwun. Menapa panjenengan sampun nate sumaket lan Dewi Kili Suci. Kabar pisan durung. Derek. Ampun ngantos. Kadang lan kadang cengkah tundhonipun badhe wonten kurban. Monggo sareng-sareng tumuju wonten ing kraton Medang. Rama kalian Dewi Kili Suci. Sinten ingkang dipun tampi salah setunggal kedah dados penderekipun. Umpama aku sing ditampa Nggih, Sinuwun Prabu Lembu Suro dados penderekipun. Atos pundi sarujuk napa Matuk nika. Matuk aku sarujuk teh. atos pundi Sinuwun? Yayi Mas Sosuro. Ana bener ature Kakang Pat. Nganti nuke padudon kelangan nyawa sing kelangan ora sapa-sapa. Lho Yayi, Cek kula Kang Mas. ayo barengan munggah oleh kraton Medang. Kamar Dewi Kili Suci. Sapa sing ditampa, sing ora ditampa kudu ngono. Pinangka penderek Yayi. Cek monggo kula derekaken. Ayo, munggah.